Phros derek pasamuan kangki nasih wontening Gusti Yesus Kristus Wilujeng Biange ing Renungan Padinan klassis Wono Gii Dinten Selasa tanggal songgol likur September taun kali hewu kalih dosa Kebarenggula Pendito Yahya Tirto Perwito saking GiKje Ngajak kita sesarengan maos wausan Kitab Suci ing dinten menika. Injil Lukas sanga ayatkawawana enem Tumugi seket Kawa saking lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun sewu sangang atus sangang doa sekawan. Sing pinunjul dhewe iku sing nampani lan ngrangkul liyane. Injil Lukas sanga ayat dosok enem tumugi seket. Ing antarane paraoskabate Gusti Yesus. ana dreadah bab sapa sing pinunjul dhewe. Gusti Yesus pirsa apa sing lagi padha dipikir. Mulane nim nuli nimbali bocah cilik siji. Didhawuhi ngadeg ana ing sandinge. Gusti Yesus nuli ngendika marang para kabat, Sing sapa nampani bocah cilik iki atas saka jenengku Kui aku sing ditampani lan sing sapa nampani aku kuwi dadi uga nampani sing utus aku. Awit sapa sing cilik dhewe ing antaramu kabeh, Wi sing gedhe dhewe. Rasul Yohanes matur marang Gusti Yesus Guru Kaulos sumerep, tiyang nundung demit atas asmo panjenengan. Lajeng gula penging awit tiyang wau sanes patunggelan kita. Gusti Yesus ngendika, aja kok penging sebab apa sing orang lawan marang kowe kuwi nyaruji. Engkang rahayu ingkang nampi sabda pangandika lan ngestokaken ing gesangipun. Haleluya. d Derek pasamuan ingkang kinasih wontening Sang Kristus, Kitos doyonnate dados bocah cilik Lan watake bocah cilik iku penginlin luwih, Penin pinunjul tinimbang liyane. Ora gelem yen ana sing luwih pinunjul tinimbang awake dhewi. Nanging kanyatan urip bebarengan ing kadewasan memulang marang kita, Urip iku dudu lelumban ngalahake liyane supaya bisa dadi sing paling cepet, sing paling banter, paling rusak, paling pinter, paling dhuwur. Kita kudu sinau nampa pepado kita apa anane. Iya, ing bab kaluwiyane. Nanging uga kekurangane dhewe-dhewe. Lantina iki kita sinau. Kedadian nalika poros kabate Gusti Yesus dredah. bab sapa sing pinunjul dhewe. Gusti Yesus nimbali bocah cilik siji ngadeg ana sandinge lan ngendiga marang poros kad. Sing sapa nampani bocah cilik iki atas saka jenengku kuwi aku sing ditampani. Lan sing sapa nampani aku kuwi dadi uga nampani sing ngutus aku. Awit sapa sing cilik dhewe ing antaramu kabeh kuwi sing gedhe dhewe. Para sedere sing pinunjul dhewe iku dudu sing dilateni. Lan kuwasa ngreh marang sing luweh cilik lan ringkih. yen iku sing disebut pinunjul iku jenenge hukum rimba Gusti Yesus memulang sing pinunjul dhewe iku malah sing nampani lan ngrangkul liyane awit asmane Gusti mangkana uga sikep marang wong kang ora nunggil karo kita menawa orang lawan iku ateges nyaruji Mula uga kudu dirangkul lan dianggep minangka mitra sakgolongan karo kita. Pramila para sederek semangga ing urip bebarengan. Tinimbang golek dadi sing pinunjul dhewe, dadi juara nomor siji, saka ing antaraning pepodo kita. Kita luwih ngarah tumindak kang nampani lan ngrangkul sakkabeh. Opo manes dulur-dulur sing cilik ringkeh lan sekeng. Gusti Yesus paring contoh anggge mapanake bocah cilik ana ing sandingi. Nammpa lan ngrangkul bocah cilik iku ateges ategesngelateni. naliko wis padha dadi dewasa ing sesrawungan bebarengan diladeni kaya dene bocah cilik iku ya mesthine ndatekne kita ewo lan isin la aku iki wis gedhe wis dewasa wis bisa kok dianggep kaya bocah cilik dilateni. Lha wis padha-padha dewasa kok isih butuh dilati liyane. Mulane sing leladi iku malah bisa dadi pamong kang ranggul, serana ngemong lan ngesui. Pamong kang lelati, ngemong lan ngesui iku kang dadi pinunjul dhewe. Kosok wangsule sing malah nganti dredah. Amarga kepingin dianggep dadi sing pinunjul dhewe iku, malah kaya bocah cilik wae. Amin. Semoga kita ndedonga. Duh Gusti, mugi ing tata gesang sesarengan, kula tansah kasagetaken pinunjul. anggo nampani lan ngrangkul sederek-sederek sanes. Dados mitra anggenipun leladi, ngemong lan ngesui marang sesami. wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. <tik>